hari. Jagat kasirep sanaya toko cikra guyu laka pranyoto kaprabawan miyos sang Bajranaya sampir sumanding teluyo gandhe dulae lae sadulit yen tak rasa sedina kaya setahun rana rene kaya wong bingung rena wengi tan sisa turu ambung tansah mikirke sliramu wewayanganmu katone netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen aku kangen sliramu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Dek Petro. Selamat pagi Dek Bagong, pagi banget. Ketemu meneh ana ing season 2 intermezzo patet songo kang winastan goro-goro ya. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Mula adegane goro-goro menika papane sak rampunging perang gagal. Bar perang rame-rame rasane diselehke, kencenge dikendoni. Luar biasa. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pamirsa ya truk becik kang isih nunggoni ana ing lokasi ana ing TKP nggih Mas Gareng becik kang memantau lumantar via YouTube sing isih nunggoni awake dhewe katelune Dik Petro Dik Bagong anggone awake dhewe lek-lekan paring panglipur ya truk wis yen penonton kang mapan ana ing lokasi iki wis tenan. Tolok ukur penonton wayang iki ya nganjuk. Kok ngono ha ya no. Penonton nganjuk iki wis kabeh ngakoni, seniman kabeh dalang ngakoni yen ora mung penikmat wayang ning uga dadi pengamat wayang. Ngene iki kelebu dadi benteng seni lan tradisi lho Mas Gareng. Ngono ya, Truk? Nggih. Tenan kok Mas. Penggemar wayang iki sing ora kakean rewel ya penggemar ana laladan nganjuk. Ngono, Gong. Kuwi kena kanggo contoh penggemar-penggemar wayang ana laladan liyane. Merga penonton nganjuk ki isine wong pinter kabeh, ya toh? Pinter lan nengenake tata krama lho kuwi. Jroning nonton sewengi iki wis ngerti sangu saka omah, ngono. Aku arep nonton wayang sing tak delok sapa iki wis ngerti nggawa sangu dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Gong. Heeh. Cara jajan ngono, aku arep mangkat saka ngomah tuku soto, ya toh. Nek wis tekan warung ora golek rawon, kuwi perumpamaane kaya ngono kuwi. Kuwi tegese iso empan nggawa papan. Merga sing marake ora tentrem, penggemar siji lan sijine kuwi ya merga saka ucape wong-wong sing ora ngerti apa-apa kuwi mau Mas Gareng Dik Bagong. Oh ngono, Truk. Ngono Mas. Heeh. Mongko jaman sing saya maju saiki okeh Gong, wong kaya ngono kuwi, wong toksik ngono kuwi okeh banget. Ngono, heeh. Wong kuwi mau yen ngomong tanpa dipikir, akibate piye wis babar blas ora dirasake. Merga omongane mau tanpa rasa, waton ngobahke lambe. Oh ngono, heeh.
Ning wong kaya ngono kuwi mau jane ora ana apa-apane. Jal, tuk deloken karyane nak ora ana. Isane mbung cangkeman kuwi. Heeh. Mula iki uga pembelajaran. Aku Mas Gareng Dik Bagong ngadepi tahun-tahun politik iki kudu kebak ing pangati-ati. Oh ngono ya, Lek. Iki wis mulai memanas. Ha nggih. Tahun 24 tahun ngarep Indonesia arep duwe gawe geden-geden, ya ta? Pesta demokrasi. Mula aja nganti gampang ditukumba, utamane warga masyarakat kang mapan ana ing Kemloko Legi kene. Beda pilihan aja nganti jotosan. Wah ya. Beda pilihan kenal ning aja nganti ngrusak marang kerukunan lan paseduluran ya, Dik Petruk. Nggih. Merga napa to Mas Gareng? Kerukunan kuwi kebutuhan yang abadi. Nek nggur pilihan kuwi ben 5 tahun pisan, ben 5 tahun kuwi mesti ana. Ning aku percaya kok Mas Petruk. Piye Bagong? Warga masyarakat kene iki wis pinter kabeh, ya toh? Ora gampang dikusiri karo sengkuni-sengkuni sing bakal ngobak-ngobak katentreman lan kerukunaning warga. Wis do melek politik kabeh. Nggih, bagus. Bener, Gong. Mula saling berkaitan apa sing awake dhewe rembug karo rangkaian adicara bengi iki. Ya kuwi Sumpah Pemuda, ya toh? Sumpah Pemuda kuwi cekak aos isine, ya toh? Bertumpah darah satu tanah Indonesia, berbangsa yang satu bangsa Indonesia lan berbahasa persatuan bahasa Indonesia. Oh ya. Yo alam-alaman. Rembukan, guyon karo diselingi tembang-tembang. Nganggo bawa. Mumpung ana Mas Heru. Oke. Pelok. Monggo Mas Heru. Katuran bawa kagem nuran-nuran wonten ing pagi hari ini. Kinanti mawon. Oke, kinanti niku tegese dinteni. Jan kangen karo suarane Mas Heru. Ya. Manah kang kataman wuyung tepung wong kang ayu Mas Heru oren ki aja leren. Tidak paringi ren. Kang Maji to. Yo. Susah lamun den lap Darmanekat dahsu manding aku alpan ora tau roh ya. Wis metu ya. Tokne ae. Yo. Sanadyan namung sedhela nambani kangening ati. Dijawake apa terus? Ayo gawane no angenteni. Sapa? Sek. Lilir sek. Sri Wahyuni. Sri kuwi
pari rezeki wahyu ki kewahyuan uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan wedeg ayo angenteni sik Oke. gedimen ta suaramu Ngelokor nembian. ya Sak nyandake nggih, Mas. oh iya yuk Aku ngenteni to kamu kaya ngentenimu dening wayu semim jroning gelku Daku semua papu jaku alon-alon bae ora apa-apa santai nek guyu tapi ora serak ya Enggak aman kalau Lembab. bicara kalau nyanyi enggak tekan ora apa-apa aja banter oper-operan mawon kali Mas Heru nggih oke no ya Tak jaluk jo citra janji Duh ni masih wong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni kowe nek pacaran Joko kebanteren lho Sek pengaruh ning swara ora aja ngrungokne gurem cecer ya Sek iso ngeslong itu ngeslot ya Kledang kae teka pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali lon-lonan sing kepenak katur para penonton ingkang taksih lenggah wonten ing Desa Kemloko Legi aja kemaki tor biasa wae kaepret pisan itu kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma
meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni lumrah sinden suarane entek iki lumrah ya ta. Nek jare emang dilokne Mas Herman ngeslong. Aku ora tau ya. Mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tau aku ya. Yo mergo ora iso ngeslong mung lho. Nah aku selalu fit to. Iya. Eser ra ngombe kok kuwi. Status ning karaoke karo emotikone banyu crot. Ya, entekno. Kledang kae teko pranyata janjine datan citra balot bisa saumpama aja lali kaleku tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah ngono terus. Luar biasa. Besok isih ning Nganjuk neh, masih Nganjuk dan sekitarnya. Besok kari glinding tok besok. Mbok cedhak omah banget tok Werungotok Bulak Mojo. Kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isuk-isuk. Mergo ya sekolah malam Senin besok iki. Biasane setengah 4. Sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12 kok Covid kae lho. Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten sisen gara-gara ya diunggahke sik. Serampat. Yuk.